Apa bentuk merah, ayang-ayangnya tetap hitam. Percaya tidak, buktekno. Ayo. Makanya sembahyang. Lah kata Jawa ki sing muji Nanggawa sering tak omongne dhisik ya. Jawa ki muji Nanggawa sing mlebu metu krana apa? Kuwi sing nguripi. Kowe gak percaya lek mlebu metu nguripi, percaya enggak kowe? Lho lek ora percaya tak contoni, sing mlebu metu tak bungkeme. Pripun, Mbah? Lho wis ora nek mlebu metu kira-kira gak iso ngomong kowe. Nggih, jane. Ya makanya Mbah No dulu pernah ditanya ya, sapa Mbah sing menguasai jagat saisine? Jawabnya Mbah No kan tak lain dan tak bukan Adam dan Hawa. Adam itu kata suwung, Hawa itu ada. Contoh, kabeh moh ya lek ora tak contoni kendarane ngapusi ya le. Sampai nalika tarik napas ki kerasa enggak? Kan enggak terasa ya. Mboten. Tapi kalau dikeluarkan Kerasa. ya makanya mlebune suwung, metune ana. Makanya Adam itu kata suwung, Hawa itu ana. Lire ambekan iki mlebune suwung, metune ana. Metune ana, nggih. Nah, ini tembunge suwung sejatine ngono. Terus enek unen-unen tanpa hambidani. Napa Mbah niku? Ya sing mlebu metu ki apa beda? Lah saiki ngene, engko urung paham nggih engko. Ya, Mas. Semua hidup yang keluar masuk itu sama. Contohnya sing kirik, sing mlebu metu ambekane padha. Ya. Sing bentuk padha. Babi padha. Nggih. Sami. Lah ya saiki senajan ugur cilik sak tengu lho, ya padha ambekan ya. Ambekan. Nah. Lah sing bedane antarane urip karo sing nguripi. Dadi ini ben padha jelas wong Jawa iki ben memahami tentang tujuan Jawa. Urip iki kan iso ngrokok, iso ngomong sampean rene iki berarti urip. Nggih. Lah sing nguripi yang mlebu karo metu kuwi mau. Ya kena diarani ambekan utawa nur kuwi mau. Nggih. Ayo digabungne karo nur. Pas apa ora le? Pas ya. Pas. Ya sampean sandene ora nek mlebu metu ki iso teko kene enggak kowe? Boten saged lah. Jane pertanyaan Jawa ki gur panggah bulet kaya entut cendek banget mulai kan. Lah terus saiki tata carane sembayange wong Jawa nyembah nang yang ayang-ayange dhewe ku ya. Lah terus mbakar dupa lek trape sing tak anu ya nduk sing tak Mbah No lek arepe sembayang mesti mbakar dupa. Saiki ayo aku jikokno dupa kuwi 3. 3 nggih, Mbah. Heeh. Ingkang pundi oh niki. Lah iki ya. Nggih. Karo tempate gerene dadi niki secara enggak langsung tak praktekne sembayange wong Jawa ya Le. Nggih. Oh, soalnya remen bakar-bakar ngeten niku soalnya. Oh, enggak. Dadine wong Jawa kuwi mau lek memange Jawa dianggep agama kan aku ya iso jelasne. Nggih. Gus lek di mbok tekoki Gusti Allah wong Jawa sapa Mbah? Terus kitabe apa tuntunane piye, sahadate piye, tata sembayange piye aku iso jawab. Ngono lho. Ben aja katanya. Nek katanya enggak Ya, valid. Terus saiki lek Jawa ki mau dianggap agama duwe Gusti Allah. Gusti Allahe Mbah No tak jenengne Sang Hyang Tunggal. Lah kuwi tak jenengne kadal ya ora ngamuk jane. Ngene lho. Dadine sak karepku tak jenenge Sang Hyang Tunggal. Walaupun Mbah No jenengne Sang Hyang Tunggal ya ada artine. Nggih. Sang Hyang Tunggal oleh ngono jagat saisine ki tunggal sing nyipta, tunggal sing nguasani. Tunggal niku kan artine setunggal siji nggih, Mbah nggih. Sing siji sapa to? Sing ora enek kancane. Ya tunggal ki mau kan. Ijen. Istilah ijen renek kancane. Mangkane Sang Hyang Tunggal lek loro ya Sang Hyang Karo kan ngono kan. Ki tata carane sembayange wong Jawa.
Awalane jaranu sungkem karo Pertiwine kan plek-plek ping 3 ya. Dikebuk plek-plek ping 3. Istilahnya memijak bumi nggih, Mbah. Heeh. Kaping 3 jiro. Enggak, maksude lek lungguh kan. Nggih. Terus ngebuk ping 3 ngene plek-plek terus muni sak Ibu Pertiwi Suci, Bapak Akasa Kuwasa kula nyuwun sepura ya gur ngono terus ngebong dupa. Karasaning sun ngobong dupa kukus putih wijine ngani. Nglumantari swara atiku. Sampurna sariraku kagawa sampurnaning jiwaku. Kapirsan kaki among nini among kaki danyang nyai danyang kang derek ngersa kauripanku kan ngono ya. Dupa terus didelekne nggih tempate biasae. Simpel kok lek sembayang wong Jawa. Terus sikape lungguh lho ya. Terus tangane ngene. Hong wilahing sekaring buana langgeng tempuk plek. Terus nang lemah ngene ya. Terus dibuka sret, terus sujud ping 3. Sujud 3 kali. Heeh, terus bar kuwi dikebuk ping 3 plek, plek, plek. Terus tangane ngene sikape. Iki di pas nang puser iki. Iki kena sing diarani Sang Yang Cuplak iki. Cuplak niku pripun, Mbah? Ya ya kowe ra ngerti lek udel ke bayi lahir cengen wis cuplak kan ngono kan. Cuplak itu kayak kados ari-ari gitu. Cuplak. Makane Yang Cuplak iki. Pang. Terus munine Ibu Pertiwi Suci, Bapak Akasa Kuwasa kula nyuwun sepura. Yang Surya Candra Kartika Iwanda Bantala Dahana Samudra Maruta alam ingkang wujud kawula Gusti kawulane Gusti sukma langgeng sukma mulya sukma mentas Sang Yang Tunggal kula nyuwun tambahi kecukupan sedayanipun ya. Wis sauntara dalam hati mengucapkan sukma, sukma, sukma 3 kali bareng terus ngene dikening. Iki tetep ya ndak bisa rubah ya, langsung diinter. Tet Rahayu, Rahayu, Rahayu Agung Dumadi. Ya wis gur ngono. Tapi terus, dengan kaki bersilang terus saiki mari Agung Dumadi digebone lemah ping 3 blek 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 dicium. Dah wis mari. Tapi dengan kaki bersilah nggih ngoten niku. Masalah kuwi minturut lek iso sila ya sila, lek ora ya ora. Nggih. Di samping kuwi ora ngangge aturan sak isamu jeng isang-isane tapi dengan tatanan lek bareng-bareng lek ngidul ya ngidul kabeh. Mulon madhep mulon kabeh ngono lho maksude. Nggih. Jadi demi keserasean kan, kuwi lek tata carane sembayange wong Jawa. Nggih. Lah terus lek dianggep agama, Gusti Allah tak jenenge Sang Yang Tunggal. Kitabe ada makna. Tuntunane tutur tinular, sahadate panetep panata ageman. Ya sing sering tak onekne to. Nggih. Tutur tinular niku pripun, Mbah? Tutur tinular iki ya enek artine. Nggih. Mangkane tutur tinular iki tutur sing kena ditularne nang sapa ae. Lek duwe anak ya nang anak. Duwe putu nang putune kan. Tutur sing kena ditularne. Ngono lho. Pejangan sing positif ngoten nggih. Lah tutur tinular kan ya enek artine to. Nggih. Kebenaran tur agawe kebukane olah rasa tinar buka lahir batine terus tutur tinular tadi Mbah No kae wis enek jane ya ngene iki Mbah niki seumpami cara orangnya napa caraipun tiang sedo niku menerima kiriman doa dari anak niku pripun, Mbah? Bisa. Pripun? Tapi doa itu sebagai pengiring aja ya. Nggih. Yang diterima ganda dan rasanya. Doa ini ibaratnya kiriman iki guru
buntele. Lek mbok dongane tok. Bungkus setok ngoten. Bungkus tok ibaratnya ngangge kedul-kedul. Nggih. Ya seandainya ada bunga kang gondo karo rasane kan. Nggih, nggih. Ngeten, Mbak. Lek ten kuburan iki kok damel kembang ngoten niku napa to, Mbak? Filosofi kembang niku asline niku. Kembang ini merupakan jadi jasad itu biar harum seperti bunga. Kan? Oh, gitu. Nggih, nggih, nggih. Lek kembang. Makanya kirimane gondo karo rasa seharusnya lek kirim. Ya lek nang sarean gurung gawa dupa tok ya kirim gondo aja nggawa kirim rasa kan. Dadine ben aja slewah karo batine ngono lho. Dan nek seumpami Saiki ngene, sandene lek umume wong Jawa dhisik wis kirim gondo rasa le, tapi ngangge dupa terus sekare iki diduki banyu. nggih, kadang enten sing di Lek diungkusan kuwi gak kirim gondo rasa. Lah banyu ki kan duwe rasa to ya An? Nggih. Oh nyatane ngelak ya iso ngrasakne ilang hause ngombe kowe. Lha lek dhisik mesti didelek toples ngono. Lek dhisik lho iki. Disukani Toyo, toyo. iya. Lah niku filosofine kados Mbah kula nggih ngoten Mbah nek teng sarean nggih disukani toyo niku filosofine. Kuwi lek sing padha meneh. Oh ngoten. Ya berarti wis kirim gondo rasa ditujokne raga lan sukmane. Mugi dipun gondo lan dipun rasa. Tapi eling-eling wekase Mbahno ya aja nganti pisan-pisan njaluk cara donga karo wong wis ninggal. Wah aku dongakno rezekiku lancar, megaweku penak kuwi wong sudrun iki. Kadang kan ada sing ngoten Lho, salah kaprah. Dadi saking akeh berarti jane asline salah ya. Nggih. Saking akeh kaprah le. Ya manggane kirim gondo rasa katujaken dhateng raga lan sukma mugi dipun gondo lan dipun rasa. Wis titik ya. Nggih. Terus Pak dalam hati mugi putra wayah ingkang tasih kantun wonten alam rame tansah pinaringana rahayu wilujeng kalih saking rubeda kan. Kuwi kan ndak dari isi hati kan gak njaluk kan. Ngono lho. Saiki ngene. Lek tatanan Jawa lho lek diarani kirim luhur enek dina tertentu. Lek kirim luhur iki berarti kabeh lho ya. Lek sampean kirim nang kuburan kan khusus lek nggih ibuke, pamane nggih pamane mbahe kan khusus siji ya. Lek sing diarani kirim luhur iki kabeh. Sedaya leluhur. Terus ditentokne karo Mbah Buyut dhisik. Ya anu buke besok ya bae iki kowe entuk rezeki ayo sok mben semua legi kirim luhur kan ngono ya. Nggih. Lah berhubung wis entuk rezeki tenan pas dina Jumat legi iki mau kirim luhur. Lah apa kok ditentokne nang Jumat legi enek artine le. Nek kok nggih jemah legi nek kok pasti jemah legi niku napa Mbak? Pripun to? Iki mangkane kan Jumat legi iki kan nek diarani dina kawitan dina kumpul. Dina nglumpuk nggih istilahnya. Dina kumpul Jumat legi. Lire kawitan iki legi lek diitung lungguhe nang wetan. Terus Jumat ya nang wetan. Mangkane tembung wetan ki kawitan. Lah lek wis ngangge Jumat legi berarti dina kumpul, dina pasarane. Lire iso bareng kangge termasuk kirim donga karo luhure. Lah lek ngujubne kan dadine ambengan sari pirantosipun kirim luhur ingkang kula kirim gondolan rasanipun. Dene leluhur kula ingkang saking jaler saking setri kang tebih kang cerak kang kerawatan ingkang boten kerawatan dene kecakup kabeh ora siji-siji Suta Sinaya. Wong iki leluhure kan akeh ya. Nggih. Kae Mbah Buyut canggahe, pamane adike dulure kan. Mangkane kang tebih kang cerak kang krimatan ingkang boten krimatan ingkang wajib kula kintun gondo kalih rasa kula tajaken dhateng raga laksukmanipun. Dongane berarti asusan sedaya leluhur ngoten. Iya, kuwi kan wis disebutne to. Nggih.
Kususan sedaya. Heeh, ya ringkese ngono kuwi lek kususun ki wong paladol terus terang ae. Leluhur kan mboten saking buyut-buyut ngeten iki nggih sedaya nggih Mbah. Leluhur niku cakupan Yang napa dikatakan leluhur itu sesepuh pini sepuh cara sing mengkoni tanah Pulo Jawa bisa dikatakan leluhur. Leluhur. Terus logikanya ini, Nggih. tanpa ada leluhur kemungkinan besar tidak ada kita-kita. Oke. Terus. Jadi tanpa enek leluhur berarti ayo padha diakoni menungso sak donya iki titis teka leluhur. Lah terus saiki ngene ya tentang cara kesaksiane wong Jawa iki simpel banget. Tapi dulure dhewe sing kesaksiane saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Tapi lek kira-kira tak tekoki Tuhan sing ndi, Allah sing endi ngono kan ya iku ya. Tapi lek wong Jawa seperti aku kowe iki ya, Nduk. Kesaksiane simpel. Lek nganti wong sak donya iso nyalahne, aku siap disalahne. Kesaksiane ngene. Eneke aku teko Bapak Ribu, ora enek Bapak Ribu, ora enek aku ae salahno. Iki aku ngomong wong sak donya lek iso nyalahne aku tak melok mbeguru. Kesaksiane wong Jawa. Enek aku teko Bapak Ribu. Lek ora enek Bapak Ibu, ora enek aku. Nganti sak teruse. Bapak Ibu kesaksiane ngono enek mbah lanang mbah wedok ora enek Bapak Ribu. Mbah buyut lanang wedok ora enek mbah lanang mbah wedok nganti sak enteke. Ngono lho jane. Terus kata Jawa ki bener. Ora Jawa kan. Berarti ora bener kan ngene lho. Ora bener ra Jawa. Beh bocah kok Jawa mentok. Lah yang dikatakan Jawa, lirene yo. Ayo iki wayahe adus wis sore kuwi jenenge Jawa. Kenapa ya Nduk Mbahno kok nyinyir mengatakan tak terus nih pati genah kan? Ngerti maksudnya rapati genah? Sampan sok pinter ya an maca Arab, tapi gak ngerti artine ya kuwi sing jenenge arapati genah. Ayo lek salah-salahno le. Tapi gak iso paham artine. Ya kuwi mangkane diapusi. Wuh, mantuk-mantuk lek diomong ya Mbahno sing bener sik mlinger. Ya saiki aku bukan menyalahkan ya, Le. Nggih. Tapi mengeten. Maksudnya dengan perbedaan ki mau monggo to. Jane apa to artine agama? Padha paham enggak? Agemane. Bisa dikatakan itu ya juga bisa. Diartikan tidak agama rusak. Dadi ne wong ben padha aja rusak ditata karo tatanan agama kuwi. Nyatane gak ngono tansaya nemen rusake. Tambah rusak. Nggih. Mbahno punya kepercayaan agama itu tidak ada ajarannya yang jelek. Agama apapun. Agama apapun. Betul Mbah niku. Tapi kenyataannya kok, waduh. Tambah suwe tambah rusak, Mbah. Dengan adanya sampean ngomong tentang kafir barang ini. Nggih, nggih. Terus sirik, musyrik, nggih. Bakar dupa musyrik ngeten-ngeten kula dicatain ngoten. Mate kula. terus? Tapi kula jawabe kula ora ngomong. Kabeh iki saka niat ati. Kula jawabe ngeten, Mbah. Lek aku niate memang nek saka ati niatku memang aku bakar dupa iki tak gawe wewangian, ya aku karep menghormati leluhurku. Ya, Kula merasa punya leluhur, wong aku duwe mbah buyut juga. Ngoten Mbak nek kula jawab. Lek kowe mbok omong sirik, nek ning kitab iku sirik. Bakar dupa kula ngoten. Nek kula sak ngertos kula belajar nggih. Iki tak jelasne ya. Nggih. Jan ben jelas terus sampean ora pegel. Terus pegel. Kowe lek diarani sirik, sesat, kafir, Nggih. guyunen. Nggih. Haha dengan lapang dada tak tampanan kanthi gembira. Lah, lho disirik-sirikne kok malah guyu malah gembira. Ngene lho Kang apa nduk remas ngono ya. Lah aku wong Jawa lek mbok sirik-sirikne wong Jawa ki ora duwe sirik, ora duwe kafir, ora duwe sesat. Berarti sing muni kuwi sing duwe sesat kafir.